Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Gong? Rengu wae. Trauma ro tengu aku wisan. Oke, sekarang waktunya. Ya ning tawang ana lintang. Mau diganti ngono ya ning tawang ana gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung. Nggih. Ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Ngarepe tok ya Gong ya heeh. Ora apal yen ning tawang ana lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Nggih, kinten-kinten ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. Aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya, Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. Tanggal 31. Tanggal 1. Sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di nyawiji digarap ya, Mas. Oh iya, oke, biar Mbah Geter. Ngono aku sing aransemen kleru kabeh. Iya, iya apa. Nggih, Pak, nggih, nggih. Iya. Iya. Truk, Seneng banget kan aku rampung gara-gara seneng banget ya. Mergane ra kok njuk apa iki njuk lakone rampung. Iki lagi 2:30 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune isih pas kuwi, Gong. 2:30 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyura ki kira-kira 1,5 jam. Goblok rasa hitung-hitungan kowe. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak seneni ro bapak. Heeh, seneni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Kok ndak seneni Bu Watu aku. Nek muni Semar Semir Semar Semir. Ah iya. Ya gek rono gong, ndak selak apa jenengane? Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora usah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sebo nganggo apa, Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung sebo. Apa gugur bunga? Ya gek yo gek sebo. Ha ayo sebo yo. Tunjung Pangtrate. Mulat moro Sang Harjuna es punya kang manungsan kasrepan tinggaing mungsuh. Blagagak ugak-ugak sadulita mel-mel Ndara niki jane pripun to? Jare Ndara Arjuna niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki, kandhek wonten ing wana. Pun monggo gek disengkut Kakang Semar. Kula pancene pun aku nedya nggayuh wahyu pepakem Makutha Rama, nanging kalenggahan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca. Mongko tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar? Luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna. Apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar? Miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar ong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasoran wajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga. Den mbok menawi murcane ingkang raka pancen wonten sambet rapetipun, wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika. Mila monggo monggo prayogi lajeng dipun gelak kemawon tindakipun, Den. Tata kadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Kara Maragana wisian magulingan lima. Oh lalah, mandek dhisik. Iki awake kepethuk satriya kok cahayane manter nyodo lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang. Ya takonane dhisik. Mangke Raden, kepareng kula sakadang badhe nila ngrami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Petruk. Nun. Mrene nggih. Ten apa? Wah edian. Ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke. Apa ku iso weruh Petruk? Nggih sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu? Ilmu gaib. Petruk. Pripun? Neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil. Nggih. Nanging iki kok beda. Cakil karo buta kok do nyembah. Lah niku kula ya gumun jane. Ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa. Ning mbok menawa niki wis do sadar. Wis do apa jenenge tobat. Wis do Kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki, Den. Nek didelok rodok cat katon, cat ora, cat tembok, cat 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 Petruk menengo. Wah, kula ken mriki. Jan aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe. Prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo-monggo Raden. Buta-buta. Yen kowe takon marang aku, aku iki satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai? Raden Arjuna satriya Madukara ya dasar kepara nyata mangkono. Aduh Raden Paduka ingkang kula padi. Paduka ingkang kula padi. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawinongno Raden, kula sakadang menika dumados saking Kadang Caturwarna, inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Bisana. Nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawuhan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sekadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken. Buta-buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata ware peksa wae. Oh iya Di. Raden, yen paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurnakno Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan. Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta arep tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna, Ndara. Waduh. Waduh. Meh rahina sumubang Hyang Haruna katinetrane anggarapo Sabdaning kukila ring kanigara sageter kene tunga ingkung lir using bene panca Pepetoking ayam wana Ung ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang kelawan Kurawa nanging kok kaya ana ingkang ndadekke kuciwa. Oncate Sang Narpati Karna saka pabaratan kaya banget nggendhong wewadi kongsi tilar hambeking satriya utama. Apa darunane Anuman? Inggih, wale-wale menapa Premban? Duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kunta Wijayandanu ingkang pare kedah badhe mungkasi karya laraping warastra lajeng kula saut saking Dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepajo ing Jawata krana namakaken pusaka Kunta Wijayandanu dereng wancinipun tumapah ing perang Bratayuda. Lan malih menawi Sang Adi Premban ngantos ketaman pusaka Kunta Wijayandanu sakti badhe lebur tanpa kukuban. Lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman. Menika Premban jagat dewa Bathara Anuman, kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri. Aku rak wis paring pitutur to. Aja seneng ngendak gunaning jalma. Nanging kowe malah nggugu karsa priyangga. Nampik marang pitutur becik Anuman. Saka lekas sira kang kaya mangkono iku, sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman. Dosa nganti Premban jimat pepunden kula. Dahat bundu bundeling manah kula. Mugi Sang Tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anuman. Aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandhang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe, kaping loro dosa marang dewa, sing katelu dosa marang sepadha-padha, papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene. Kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepacu ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe. Ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa. Umpamane dosane Prabu Pandu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana. Ingkang wenang ngukum ora ana liya mung Jawata. Kaping pindho, kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya. Ya senadyan tindak tetulung jaga kayuwananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama. Nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maido marang katiyasaning guru. Kaping telu kowe wis ngendak gunaning liyan agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna. Kang pungkasan sira wis wani culika Ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira. Iku uga dadi dosa Anoman. Mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandhang Anoman Senggana. Meraina sumubang Hyang Haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila lenggane gara saketer kene tuan wong lir sing pindhi panca ing aduh nganti perban mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliputing budi kula temah kula nandhang dedosan. Monggo kula puruhita dhateng Sang Maha Wiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan penemban. Yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa. Kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan lan jediban kang kudu sira sangkul. Malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada. Ngeras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anoman. Inggih, yen mekaten kula nyuwun pamit penemban. Kiai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Yai. Inggih. Pangestunipun Sang Adi Penemban pangabekti kula mugi kunjuk. Ya wis ndak tampa Yai. Banjur ana wigati apa suwanana ing ngarsaku duh Sang Adi Penemban. Wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali. Sowan dhateng Sang Maha Muni duh Penemban. Kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi. Pramila Penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampurnaning gesang kula. Sae keparenga anguntapaken jasad kula Penemban Yai. Kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bangkas. Pertanda lahir batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip. Ayo bebarengan kelawan pun Kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung. Lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti kang murba ing dumadi. Kang mengkono Yai ayo bebarengan patrap semedi ngening kecipta. Kalenya sigra mangsa semedi marwani kang pandulu sedakep saluku tunggal nutupi babahan wiwaranawa kocap. Begawan Kesawa Sidi sigra hangracut anggane Begawan Wibisana. Kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nempuh angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit. Temah ical Sang Wibisana manjing alamantara. Ilahing ingkang sowan niki Raden Harjuna inggih dasak dahat kasinggihan sampun prisa dhateng kula penemban. Kepareng ing Jawata aku prisa marang sliramu inggih. Ngaturaken sumangga pangabekti penemban. Ya wis ndak tampa ndadekke bombong ing manah Arjuna. Sowanmu sumangka pengawak Bajra Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ning pertapan kutha Runggu. Dosang adi penemban. Sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa ngluberi ngelmu ingkang damel padhang ing manah. Kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika penemban. Arjuna, yen bab murcane kadangmu wredha ya Prabu Kresna, aku durung bisa paring katrangan. Krana iku isih kesasaban ron salomba. Lan bab nggonmu bakal suwita marang aku, mesti wae katopa kanthi seneng jeriya mung sira ingkang ndak arep-arep. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun duh Sang Penemban. Ya Arjuna lan persajan wae. Apa kang tok kersake dene sira kepati ngluruk ana ing pandurunganku? Waleh-waleh menapa penemban? Dereng manah labet kumanjelu badhe nggayuh tumurun ing Wahyu Sri Makutha Rama. Apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama? Persajan kemawon kula dereng uninga wujuding Wahyu Makutha Rama. Keparenga paring wedharan penemban. Ya Arjuna, kaya wis ngancik titi wancine lan saka pandugaku ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama. Yai, mara maja caket lan pun Kakang, pepakem Wahyu Makutha Rama tumuli tak wedharke marang sira. Kawurana Arjuna, kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku wijangane mangkene yai. Tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwa saka wahing pangudi kang sinartan manteping rasa lan tumemenging tumindak wondene Sri iku sesebutan Nalendra utawa ratu. Makutha iku keprabon agemaning Nalendra kang dumunung ana ing Mestaka. Surasane ageman kang hanggung pinundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda. Dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine seka lentaring ilmu agemaning Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi duk nalika jumeneng nata. Awit saka nggone tansah mundhi ngelmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita. Dadi pralampita pinengetan dening para Jawata. Merga ya saka widagda nggone ngembat praja sinudan para kawula dasih. Aja maneh kang asipat jalma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek ambapa marang Sri Bathara Rama. Menapa darunanipun dene ngantos manten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama penemban. Sebab mangkono ya amarga pangembating praja miwah nggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan wolung perkara kang den arani Hasta Brata. Dene wijangi mengkene kang sepisan ambege Kisma, kapindho warih, katelu ambege Samirana, kaping papat Jaladri, kaping 5 Candra, 6 Baskara, 7 Dahana, kaping 8 Kartika. Dene terangi wijange mengkene Arjuna. Sepisan laku hambeking Kisma utawa bumi Tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi iku tansah ngatonake danane tanem tuwuh tetukulan minangka bogane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening janma ya den idak-idak pinaculan dinujukan parandene bumi malah ngatonake kemurahane. Kabukti masa sotya pepelikan warna-warna dadya kaskayane kang mulasara iku hambeking bumi. Kapindho hambeking warih utawa tirta utawa banyu lire tindakanu raga lumuh ngungkul-ungkuli uga datan ngendak gunaning liyan. Jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Katelu hambeking samirana utawa angin lire mungkene tansah naliti sanggya sasana tumrap lelabuhaning ratu tansah niti priksa marang kawula dasih. Jer lakoning samirana iku nusupi sanggya sasana. Kaping papat hambeking jaladri utawa samudra lire jembar miwah sabar ing penggalih kamot-momot ing penggalih kapandhu ing kingkin sesadone den manis. Datan jujul datan surut lamun ketaman ing sak serik samining dumadi. Jer samudra iku nglangut tanpa tepi. Kajogan sarah prabatang miwah tirtaning Narmada pirang-pirang parandene ora sesak ora luber. Hambeking candra utawa bulan lire tansah amadhangi saindenging bawana. Dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem jatmika paring padhang tumrap pepeteng ing ratri bisa tansah paring pepadhang ingkang nandhang pepeteng. Kaping 6 laku hambeking Baskara utawa Surya lire tansah aweh daya kekuatan marang sanggya gumlaring jagat. Segara umep dadi mendung temah dadi udan ora liya ya saka dayane Raditya. Bumi makarnuhake tetukulan ya merga saka sunare Baskara. Tumrap lelabuhane ratu anggung paring kekiyatan marang kawula dasih. Para nangkuda Narakisma narakarya kang padha kesekengan padha antuk sihing ratu minangka pawitan. Senadyan ing tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawuse ngundhuh ing karya. Banjur kaping 7 laku hambeking daana utawa geni lire ngrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni dene tumrap lelabuhane ratu. Pangawak pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsanata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta. Banjur kaping 8 laku hambeking Kartika. Ing kene hambek Kartika uga sinebut hambek ukir lire teguh santosa senadyan sirang maruta sindung riwut parandene Bayu Bajra malah pihak nganan ngiring labet kasor Prabawa lan adeking kukir. Tumrap lelabuhaning ratu sabarang kang wis dumawuh kudu tetep tumindak tan kena wah. Arjuna mangkono mau wijange hasta brata mungguh ingkang gupita iku mungguh pedharane Wahyu Sri Makutha Rama. Muga bisa kanggo ganan nggonmu urip ana ing madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan Gung Arjuna. Saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami. Lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari. Mugi saged kinarya garan anggen kula gesang penemban Arjuna. Bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kandeling tekad bebasane. Ora ana gunane ngelmu lamun ora den lakoni, ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya. Senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake wong ing pakarti dene salokane kaya wong nandur wiji, senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun ora taberi nggone ngupakara sekti bakal tinerake ngomo. Arjuna wonten dawuh lenggah kang prayoga mara saiki wis padakna ingkang ana astaku iki apa? Wis padakna iki pusaka apa Arjuna? Lan iki kagungane sapa? Menika senjata Kunta kagunganipun Kakang Narpati Ngawangga. Yen ngono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung. Tumuli kundurna marang kang kagungan ngestoaken dawuh penemban. Lega rasaning tyas bawane wis bisa medharake pepakem Makutha Rama lan wulangan hasta brata marang Yayi Arjuna. Yen mengkono wis titi wancine bali marang wujud kuda ing nguni. Bawane aku wis kasembatan medharake pepakem Makutha Rama, muga bisa andayani lan murakapi kanggo Jakatraya Arjuna. Arjuna, lah kok ana kene? Inggih Kakang Narpati, puruhita dhateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wedharan pepakem Makutha Rama. Oh ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Inggih pangestunipun sampun. Kok uga Prabu wonten mriki? Anu Yai, pun Kakang iki susah merga lagi kelangan. Gecalan menapa? Menika kagunganipun paduka Kakang. Monggo kula kunduraken Kakang Narpati. Oh, adhiku Di Arjuna. Pun Kakang nedha nrima banget dene si Adi kang wis ngrumat senjata Kunta lan syukur ya Di dene Yayi Arjuna kang wis bisa antuk wedharan pepakem Makutha Rama, muga ndayani lan murakapi ya dipun Kakang kondur ing Ngawangga. momong. Wah, lunga ora pamit. Tinggal dhewe. Ora duwe kanca. Abut tau. Wah, glethong Kresna kakangku. Jlamprong kowe andha nendi do mulya. Saka pangiraku ya satriya iki sing bisa nyampurnake aku Raden. Apa bener iki Raden Werkudara? Ya, wah, aku Werkudara. Iki sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang merga aku iku wis wujud badan alus. Lan pangiraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gage aku sampurnakno. Ora sudi kon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah. Ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaker trine tak dupak mencelati gamu kowe. Werkudara, oleh ora oleh aku manjing mapan ana ing jagatmu. Merga aku bisa nyuwarga nanging kudu isih ana labuh-labet maluya jagat iki. Lantaran melu ngemongi jagatmu Werkudara. Ayo. wae lagi jedul. Waduh lunga senengane nglimpeke. Ora ajak-ajak senengane minggat. Ora pamit. Wah. Aku mono dijak rombongan kok. Abdi Kinasih iki ora tau sing jenenge ditinggal. Apa ditinggal kuwi? Yo, ayo. Ora mungkin Petruk kantong bolong ditinggal iki ora mungkin. Nggih, nggih to nggih. Iya Petruk. Nggih. Sekarang yo kesayangan ki ya kaya ngene iki. Nesu. Nesu, alah gayane. Nesu ora dijak dolan nesu. Nesu. Nggih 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 nggih, pun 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 pun, ampun mboten. Mboten mboten mboten. Sakit. Rene Petruk rene. Mah. Anarkis kok. Doneni wae iki. Yai, ya di ngapurane pun Kakang ora ajak-ajak. Merga nek ngajak Werkudara ki mung beborosi. Mung beborosi. Kakean mandek Alfamart. Niku napa Kuku Prabu? Wis kowe Arjuna meneng wae ya. Werkudara lak ya beborosi to? Nggih. Beborosi sanget nget. Sanget nget nget. Wah, senengane. Do guyon seneng. Seneng nek ninggal kancane seneng. Senengane nglimpekke jlamprong kuwi ya neti. Inggih, gayuh wahyu Makutha Rama. Suwan Begawan Kesawa Sidi nanging jebul mboten nginten ingkang dados Begawan Kesawa Sidi. Malah Koko Prabu Ndorowati. Iya, Yai. Pun Kakang ya mung dadi lantaran dadi sarana tumuruning wahyu pepakem Makutha Rama. Lan medharake wulangan Hasta Brata marang Dimas Harjuna. Ya ning sesukne iki rak ya ajak-ajak ben ketok kompak. Gawe raja-raja regah. Iya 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 sesuk tak ajak ya, sesuk tak ajak tak bayari ayo kondur menyang Praja. Wahyu pakem Makutha Rama ndi Begawan Kesawa Sidi iki nang kene. Ndara Werkudara nderek mangayu bagya. Iki jam pira to iki? Ah, 3:30. Pun rampung le amuk-amukan. Wis. Kok dilit biasane suwe banget. Mboten iki napa mboten, Ndara? Wah, Bagong celarangan. Alah duplikat kowe kok. Duplikat iki ora asli. Ora mungkin aku njunjung asli kuat. Ya Mir ya. Heeh. Bagong kurang ajar. Sorry, jajal kok duplikat kerdus iki kuat ora? Bagong kurang ajar tenan cah pekok. Kan biyen, Pak. Truk aku ndek dolanan apik lho, Truk. Apa, Gong? Iki lho. Yung. Loro, Gong. Ayo kan jajal, Reng. Piye? Dene, Reng. Nah, ndani. Iki lho apik lho. Apa ta, Gong? Banteran apa ya? Wes men ah. Ben luweh. Ndara. Gus. Ha to. Ndara Janaka niki pun pikantuk wedharan pepakem Makutha Rama mula ya kanthi purnaning lampahan wahyu Makutha Rama niki sageta dados sarana tumuruning kanugrahan. Saged ndayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing dusun Karangasem mriki mugi tansah sami binerkan Gusti cinaketing kanugrahan sami mangge rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu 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 Ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.